Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang sugeng pinanggih malih ing paucalan basa Jawa. Bocah-bocah, ing dina iki ayo nerusake sinau bebarengan ngenani tata krama sajroning teks pacelathon. Nah, pacelathon kuwi apa bocah-bocah? Pacelathon kuwi tegese padha percakapan utawa dialog ing basa Indonesia. Pacelaton tegese rembukan antarane wong loro utawa luwih ngenani saweneng bab rembukan padha karo diskusi antara dua orang atau lebih mengenai sesuatu hal. Nah, dadi wong Jawa ing budaya Budaya basa Jawa yen pacelathon kuwi diatur dening di tata krama sing diarani unggah-ungguh basa. Apa unggah-ungguh basa kuwi unggah-ungguh basa ya kuwi sopan santun, tata susi, lolan tata pranataning basa. Sing duweni tujuan kanggo ngajeni wong liya untuk menghargai orang lain. Nah, saiki coba disimak maneh miturut unggah-ungguh utawa unda usuke basa Jawa iku kaperang dadi loro. Basa Jawa terbagi menjadi dua. Nomor setunggal, ngoko nomor kali kromo ngoko dibagi meneh dadi luru ya kuwi lugu lan alus semuno uga basa krama kapirang dados kalih inggih punika kromo lugu lan kromo alus nah pucap-pucap ngoko lugu kuwi apa to ngoko lugu yaiku Basso Jawa sing kedadean saka tembung tembung ngoko kabeh. Tanpo kecampuran tembung krama apa deni krama inggil. Sing Singgunakake becike boso ngukuwi yaiku kanco kang rumahket, teman yang sudah akrab, Wong tua marang wong enom orang tua kepada orang muda. Pawungan kang lagi nguan tuladane basa ngoko lugu. Gampang banget dicoba-coba. Kowe apa wis sinau? Kowe apa wis mangan? Kowe apa wis adus? Nah, iku ngoko lugu. Meneh, aku lagi mulih saka lapangan. Lan sak panunggalane. Saiki nomor 2 ngoko alus ya kuwi. Basa sing ukarané kacampur antarané tembung ngoko kromo. krama sing gunaké kanca padha-kanca nanging luwih ngajeni, sesama teman tapi lebih menghargai. Ibu marang bapak, adi marang mas utawa mbak utawa wong tua marang wong enom nanging pangkaté luwih dhuwur. Dadi sing luwih dhuwur pangateku sing enom, nah mulane wong tua iki nganggo ngoko alus tuladani. Mbak Sinta sesuk dakaturi tindak Surabaya. Nah iki sing ngomong iku adike ngaturi mbake dakaturi. Lurut tuladani, Pak Lurah isih dahar. Nah dariku basa kramane. Nomor 3 inggih punika krama lugu. Krama lugu inggih punika basa Jawa sing kadadean saka tembung krama. Sing nggunakake wong sing durung akrab, wong sing luwih dhuwur derajate marang wong sing luwih tuwa. Tuladane inggih punika Pak Bayu ngertos panggenane Walanda. Nah, Saiki sing nomor sekawan krama alus. Krama alus inggih punika krama alus iku basa Jawa sing kadadean saka basa krama lugu lan tembung kromo inggil. Dadi kabeh kromo ana sing krama lugu lan inggil. sampe sing gunake. Nah, iki sing gunake. Marang wong kang sing diajeni banget. Terus abdi marang bendara. Tuladani Bapak Bupati taksih grah. Nah, grah iku kromo alus, taksi uga basa krama. Dadi kabeh basane nganggo krama alus utawa krama lugu dibedakne siji. Nah, bocah-bocah bar sinau iki bocah-bocah kudu sinau nerapake kromo. isa krama lugu utawa alus gumantung marang sapa bocah-bocah omong-omongan. Nah, bocah iki kro alus iku dinggo marang wong sing diajani banget ananging bocah-boh marang sapa meneh kro alus iki iso digunake yo pinter marang Bapak ibu Bapak ibu iku ya diajeni banget terus marang sapa maneh Bener, bapak ibu guru uga nganggo kromo alus terus sappo mane bener yaiku priayi sepuh priayi iku ug sepuh iku tua berarti marang wong tuwa sepo wae becike bocah-bocah sinau nganggo basa kromo Nah yen bocah-bocah urung. a bejike bocah-bocah takon marang sapa Nah bocah-bocah takon marang bapak ibu nah bahasane nyuwun presa marang bapak ibu ing dalem utawa bisa nyuwun presa marang bapak ibu guru. Terus, saliyane nyuwun pirsa marang bapak ibu guru, bapak ibu ing omah, bocah-bocah uga bisa sinau utawa nyemak tuladha-tuladha utawa conto-conto sing ana ing pepak basa Jawa utawa buku liyane. Bocah-bocah cukup sakmene dhisik wae, mugo-mugo ana faedae Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh